Ya. Miki nggak hilang Mas Ari. Iya. Maaf ya, maaf. Ya Sri Katon. Bareng Denny Armila, Rani Audio, jadi rejo luar biasa. BJ Laite istimewa. Requestnya mari ini ya Mas yo. Hapu riko kok wis beda. Tapi janji pengene riko ngomong walase wis ilang opo mung gawe alasan. Saya ketemu ya ora apa-apa Mas. Riko ngomong walase wis mati. Opo mung gawe ngapusi ngelarani hati hang dolo suci. Ikone riko nong ison iki. Rasa walas hang wis ilang. Tapi kerono riko hang pengen buang. Dudu walas iki hang wis mati. Iso sing percaya riko ninggalo walas iki. Detak seko, seko seko, di seko, detak seko, lembok seko, detak seko, tak seko, detak seko. I see. Ya saya Riko ngomong wasi mati. Oh ngomong gawe ngapusi ngelarani hati Bome mati Mas Bom. dolo suci. Yo. No ison iki. Dudu rasa walas hang wis ilang. Tapi kerono riko Kendangnya mati, Mas, kendang. hang pengen buang. Oh, Dudu walas iki hang wis Yo. mati. Ison sing percaya riko ninggalo walas iki. Dudu rasa walas hang wis ilang. Tapi kerono riko hang pengen buang. Dudu walas iki hang wis mati. Ison sing percaya riko ninggalo walas iki. Ninggalo walas iki. Yo yo. Oh. Yo.